Ngerti yo. Senajan bocah wis ditinggal karo wong tuane, nanging wong tuane isih padha nyewurupi marang tingkah kelakuane anak. Ujar para sepuh padha ngendikake, ujare para pinter padha nyebutake. Swargane wong tuwa kuwi dumuning ana ing tumindak tanduke si anak. Yen ana anak ngerti marang wong tuwa, tata krama unggah ungguh tansah ora ditinggalake. Kuwi wujute swajining kasuwargan tumrape wong tuwa. Nanging najan swajining anak sugih blegedu, saben dina isa munjung ingkung gajah paribasane marang wong tuwa. Ning kelakuane mursal mbledugal, kuwi dadi jalaran wong tuwa angu-angu marang neraka jahanam.